Pertama-tama marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah SWT dengan ucapan hamdalah alhamdulillahirobbilalamin. Pada kesempatan malam hari ini kita semua masih diberikan taufik hidayah beserta inayahnya sehingga dapat hadir memenuhi undangan pengurus ranting dalam kegiatan Lailatul Istimah yang dilaksanakan di Masjid Babu Salam dalam keadaan sehat walafiat. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat masalam kita aturkan kepada junjungan kita Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita harapkan syafaatnya nanti di yaumil akhir. Amin amin ya rabbal alamin. Para bapak-bapak yang saya hormati, di sini saya sebagai pembawa acara akan membacakan susunan acara pada kesempatan malam hari ini. Acara yang pertama pembukaan, acara yang kedua pengajian kitab, menduduki acara yang ketiga sambutan-sambutan, acara yang keempat tanya jawab, dan acara yang terakhir yaitu penutup utawi doa. Mengawali acara yang pertama yaitu pembukaan, marilah kita buka dengan bacaan surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan kegiatan pada malam hari ini mendapatkan manfaat dan barokah dari Allah SWT. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Cara yang selanjutnya yaitu pengajian dalam hal ini akan disampaikan oleh pemimpin Gus Haidar Muhim. Waktu dan tempat saya persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana fid dharain amin ya rabbal alamin. Monggo pengawasan kitab As-Shalikhul Ibad insyaallah Sohifah Gamsani inggil yamba. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus tsaminatu, makalah yang nomor 8 utawi makalah kang nomor 8 iku nganil Ahmas sangka Imam Ahmas. Ismuhu tawi asmane Ahmas iku Sulaiman bin Mihran bin Mihran al-Kufi kang bangsa Kufah. Radhiyallahu muga ridani sapa Allah Gusti Allah anu sangka Sulaiman. Manutawi sapa wong iku kana ana apa raksu malihi pokok bondone man iku at-taqwa taqwa alat mongko apes sapa al-sunu kira-kira lesan kan wasfi ribhi dini saking nyifati badine agamane man. Sebalike wa manutawi sapa wong iku kana ana apa raksu malihi pokoke bondone man iku dunya dunya alat mongko apes sapa al-sunu kira-kira lesan ngan wasfi usra dini saking nyifati kerugiane agama man. Sapa wonge ingkang modal utamanya atau harta utamanya itu adalah ketakwaan, maka lesannya itu tidak mampu untuk memberi sifat ya napa niku badine agamane man. Jadi nek kebalikane sapa wong ingkang pokok bondone kuwi donya ya, gampangane bondone kuwi donya mongko lesane apes sangka nyifati kerugiane agamane man. Ya, iki mawon maknane. Wal makna te maknane iku manutahe sapa wong iku tamassaka kebiyongan sapa man ala taqwa ing atase takwa bimtitali awamirillah kelawan nurut boro-boro perintah Allah Ta'ala wajibina bil ma'asi lan ngedohi boro-boro kemaksiatan
Bi'an assasa af'alahu kelawan yen to dasari sapa man af'alahu ing pira-pira penggawe man bi muwafaqati syar'i kelawan pira-pira atau kelawan nocoki syara ya falahu hasanatun kasiratun la tuhsa mongko iku kedue man utawi pira-pira kebagusan kang akeh kang ora bisa dihitung. Artinya barang siapa yang berpegang teguh terhadap ketakwaan dengan arti orang itu menjalankan segala perintah-perintah Allah dan menjauhi segala larangannya, seperti contoh ya, orang itu segala perbuatannya itu didasari dengan aturan-aturan syara, maka ia akan mendapatkan kebaikan yang banyak yang tiada bisa dihitung ya, kebaikan-kebaikan ingkang kathah ingkang boten dapat dipun batesi utawa boten saged dipun sampai kathah niku menawi segala urusannya perbuatannya itu didasari dengan aturan-aturan syara, maka ia akan mendapatkan kesayangan ingkang kathah ingkang boten saged terbatas kebaikan maksudnya atasan. Wa man utawi sapa wae iku tamasaka sebaliknya kegiyongan atau cecekelan sapa man ala umuri mukhalifati syar'i yang atase pira-pira perkara kang mulayani umurin pira-pira perkara mukhalifatin kang mulayani li syar'i maring syara ya kalau mongko ketiman sayyi'atun utawi pira-pira ala kasiratan kaakeh ajazat al-sunu kang apes apa pira-pira lisan sapa nyebut mengkono Allah kelawan menghitungnya. Barang siapa yang berpegang teguh terhadap segala urusannya yang berbeda dengan aturan-aturan syara, berpegang teguh tidak menggunakan agama, maka ia akan mendapatkan kejelekan ingkang kathah ingkang lisan tidak bisa menghitungnya. Sampai kathah maksudnya lisan boten saged itu maksudnya dawuh wonten wal maqalatu tasiatu ta maqalah kang kaping 9 iku an Sufyan As-Sauriyah saking Sufyan As-Sauri sangka Sufyan As-Sauri radhiyallahu anhu wa Sufyan As-Sauri iku Syekhul Imam Malik ya Syekh Imam Malik kullu maksiatin nasiatin ngan syahwatin ay istiyaqin nafsi ila sa'in fa inau yurja gufranwa utawi saben-saben kemaksiatan yang kang cumpul apa maksiat ngan syahwatin sangka syahwat ay istiyaqin nafsi tegese berantane nafsu ila sa'in maring siji-siji fa inau yurja gufranwa mangko sedene kelakuan iku yurja diarep-arep gufranwa keampunane atau kengapurane maksiat ail maksiati. Jadi setiap maksiat yang ditimbulkan dari keinginan nafsu atau syahwat, maka ini masih bisa diharapkan diampuni oleh Allah. Bidomale wa kullu maksiatin saben-saben maksiat nasa kang cukul atau kang tumbuh apa maksiat kang ibrin sangka sifat gumedhi ai da'wal fadli tegese ngaku-ngaku utama fa innahu la yurja gufrana maka sedene kelakuan la yurja mati para gufran wa kangapurane kulo maksiatin. Sebaliknya setiap maksiat yang ditimbulkan dari sombong atau kibir mengaku utama, maka hal itu tidak ada harapan untuk diampuni karena li'anna maksiata iblis karena setune maksiat iblis iku kana ana apa asluha asale maksiat iki maksiat iki aslul maksiat iku minal iblis sangka kesombongan atau gumedhe karena sesungguhnya maksiat iblis niku mergo sangka sifat kibir ya za'amu nyono saka iblis ana usadun iblis ku khairun min sayyidina Adam. Jadi iblis ini menjadi persangkaan lebih baik, lebih utama, lebih unggul saking Gusti kita Nabi Adam. Itu kesombongannya.
wali anna zalata sayyidina Adam alaihissalam iku kan asluha minasyahwat lan krana setuhune keplesete atau kesalahan sayyidina Gusti kita Adam nyatane Adam alaihissalam iku karena ana apa asluha asale zalati Adam iku minasyahwati sangka keinginane nafsu atau syahwat disebab istiaqihi kelawan sebab keberantane nafsu ya berantane Adam ila dzauqi samrati sajarati syahwah maring ngicipi buah pohon syahwat al-manhiyi kang dicegah apa anha samrati sajarati syahwah. Jadi mereka ya keinginane nafsu saja ngicipi buah pohon ingkang dipun larang dipun dahar tapi dipun dahar beratan niku keinginan nafsu itu saged diharapkan diampuni. Wal maqalatul asyiratu te maqalah kang nomor 10 iku an ba'diz zuhadi saking setengah wong kang padha ahli tapa donya. Zuhud wa hum alladzina iftaqaru dunya wa lam yubalu wa hum mutawi zuhad iku alladzina wong akeh iftaqaru kang padha milang-milang ino apa alladzina ad-dunya ing dunya wa lam yubalu lan ora padha merduli sapa alladzina napa niku apa biha lawan dunya bal akhadhu minha qadra daruratin bal akhadhu balik padha ngalap sapa alladzina minha sangka dunya qadra daruratihim ing dalem kira-kirane darurate utawa kebutuhan pokoknya primere alladzina. Jadi zuhad niku tiang-tiang ingkang napa niku nang ngino dunya maksudnya niku ngino dunya tidak memperdulikan dengan dunia akan tapi dia hanya mengambil dunia itu secukupnya. Maksudnya nek wis cukup 100.000 ya cukup itu tidak apa niku tidak cari yang lebihnya. Kalau saya boleh lebih ini terasa dari juga dah cukup. Man aznaba dzamban ay tahammala wa huwa yadhaku man utai sapa wae iku aznaba nglakoni dosa sapa man dzamban ing dosa ay tahammala tegese nanggung to nglakoni sapa man ing dzamban bahwa hale teman iku yadhaku guyu ay wal hal tegese utawi tingkah iku ana sedene manusia afrohu bunga ditahamuli kelawan oleh nanggung utawa oleh apa yang nglakoni coba wonge ingkang melakukan dosa ya. Tapi dia menertawakan artinya dia senang dengan perbuatan dosa tersebut enggak rumangsa nek kuwi salah enggak rumangsa nek kuwi maksiat fa inna allaha yudkhiluhun nar wa huwa yabqi fa inna allaha mangkasadune Gusti Allah iku yudkhiluhum lebuaken sapa Allah iman anara ing neraka wa khalaqawi man iku ya beki nangis sapa man. Orang yang melakukan dosa tidak merasa dosa dengan arti menertawakannya, tidak menghidaukannya, maka Allah akan memasukkan orang tersebut ke neraka. Dia menangis di sana. Di anna haqqahu ayyandama wa yastabir. Karena sebetulnya orang itu seharusnya kudu getun dan jaluk ngapura datang Allah terhadap perbuatannya. Kok senang-senang enggak rumangsa dosa dan itu salah. Di anna haqqahu karena teman berarti sik lama dosa sik rumangsa dosa iki rada apik ya. Li anna haqqahu karena teman satune hakiman iku ayyandama yen getun sapa man wa yastaghfir lan yen to njaluk ngapura sapa man Allah taala Gusti Allah taala lidzalika kana apa itu waman atau awawaya ki sebali mali waman te sapa wong iku atau at sapa man ngabekti sapa man wa khalaqe man ku ya beki ya patang ibadah tapi masih merasa nangis karena masih malu kurang sempurna dan sebagainya ayat krono are wirang minallahi ta'ala sayang Gusti Allah ta'ala aywa khaufan tegesi krana are wedi manusia yang Allah ta'ala ala taksiri ing atase pepekan iman karena lalainya orang tersebut terhadap perbuatan taat masih dalam sempurna mengakui seperti itu
fa innallaha yudkhiluhul jannata wa huwa yadhaku, maka mongko sedune Allah taala iku yudkhiluhu mabake sapa Allah ing man aljannata ing swarga wa hale teman iku yadhaku guyu-guyu sapa man bujeng sapa man ayafrahu kese bunga sapa man gaya talfarati kelawan katoke guyu li husul maksudbihi wa wa afullahi taala krana hasile barang kang den supreman bahwa utahe matslub iku afullah ampunane Allah taala. Mongko Allah badhe mlebetaken surga datang tiyang ingkang taat dan masih menangis karena masih malu dereng saged sempurna. Dan orang tersebut di surga dengan senang hati karena hasil apa yang dia inginkan yaitu ampunan saking Gusti Allah. Al-maqalatul hadiyata asrota tema maqalah kang nomor 11 iku an ba'dil hukama saking ahline pira-pira wali sing ngomong ahli hikmah wali ayyil auliya itu pira-pira wali la qiru adzunub as-sighar aja padha ngino-ngino sira ing pira-pira dosa kang cilik-cilik janganlah meremehkan dosa-dosa kecil enggak meremehkan dosa kecil aila ta'uddu hadise aja padha milang-milang sira ing sidunu bisighar sighar ing cilik ya kudu kita juga napa niku aja sampai dosa-dosa cilik itu kita anggap kecil nggak ada apa-apanya ya fa innaha tatasa'abu minal dzunubul kibar karena dosa-dosa kecil itu akan membuahkan dosa besar. Faina mangko maksudnya dzunubus sighar itu kata sahabu dari calang-calang mina sangka dzunubus sighar wa dzunubul kibar pira-pira dosa kang gede-gede. Wa itu nang kali malih rubama yakunu terkadang ana ghadabullah bidil kasighar. Terkadang murka Allah ghadab Allah itu mergo sangka dosa cilik itu mau tapi bukan sembarang itu. Terkadang dosa Allah itu dikarenakan dosa kecil yang tidak kita hiraukan lagi. Rubama yakunu terkadang menapa ghadabullah ta'ala iku fi tilkasighar dalam mengkono dosa cilik. Al-maqalatu tsaniyata asrata tema maqalah kang nomor 12 iku anin Nabi sangka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam la sighara ma'al isra. Tidak ada dosa kecil kalau dilakukan terus-menerus. Nek dilakukan terus-menerus akan menjadi besar. Rasul hiro taurono dosa cilik ma'al israri iku maujud ma'al israri sartane natepi fa'ina mongko teman sejenis sohiro bil muadobati kelawan natepi alaya yang kesohiro iku ta'dumu dadi gede apa sohiro fatasiru mongko dadi sohiro iku kabirotan gede wa'etan dan kalimale anna setuni sohiro ala azmi istidamatiha. Dosa kecil kalau kita itu akan azam, akan sengaja untuk terus-menerus kita lakukan akan menjadi besar ya. Ala azmi istidamati yang atase nejo nglanggengaken sohiro iku kasiru dadi apa dosa kecil iku kabirotan besar. Fa inna niyatal mar'i fil ma'asi kanat maksiatan karena sesungguhnya niatnya seseorang di dalam kemaksiatan itu menjadi maksiat. Fa inna niyatal mar'i fil ma'asi mongko setune niate awak-awakan ing dalam pira-pira kemaksiatan iku kana ana apa niatul mar'i iku maksiatan dadi maksiat. Wala kabirota mal istighfar. Enggak ada dosa itu besar kalau kita selalu istighfar, selalu minta ampun, selalu taubat datang Allah. Ya, istighfar ini artinya taubat. Dan taubat itu syaratnya kudu maos istighfar. Wala kabirota lan ora ana dosa gede mal israri sartane njaluk ngapura. Aji taubat itu kese taubat disuruh dia kan kira-kira syarat taubat. Taubat kata minakusanya fa'inna taubata tamhu akharul khoti'ah karena sedene taubat iku tamhu nglebur akharul khoti'ah ing labete kelumpuhan atau kesalahan. Taubat itu akan menghapus labete kesalahan wa in kanat kabiratan senajan ono apa khoti'ah itu kabiratan gede. Rawah
hadal hadis riwayataken ing iki hadis sapa Ad-Dailami Imam Dailami ngandip Ibnu Abbas sapa Abdullah bin Abbas lakin kitab dinil jumlah bil akhirah alal ula tetapi ini kelawan dingenaken jumlah akhir alal ula ngereaken jumlah pertama. Berarti ini riwayat Abdullah bin Abbas la kabirata ma'al istighfar wala saghirata ma'al israr. Wal maqalatu tsalitsata surata maqalah kan nomor 13 iku kira dikake harul adib bi abana utawi sejane wong kang makrifat wong sing makrifat billah itu sejane iku atana ngelem dhateng Gusti Allah ae muradul adib tegese kekarepane wong kang makrifat billah lan Gusti Allah iku atana ngalem alam yang Gusti Allah itu memuji Gusti Allah bijani di sifati kelawan eloke biro-biro sifatnya Gusti Allah itu orang yang makrifat. Beda lagi waham zuhud zahid utawi sejane wong kang zahid ahli zuhud sing bapak dunya wae dunya ekor putusan cukup iku doa ndonga jaluk ae muradul murid tegese kekarepane wong kang mingu wong kang menghindarkan diri anza iki sapa barang kang tambah misal butuh 100 ora boleh lebih dari 100 itu zahid ngala qadril hajat ing atas kira-kira hajat tok nang dunya sapa dunya dipol bihi kelawan atine zahid iku doa donga iki dhewe-dhewe marang Gusti Allah njaluk apa sing dingarepni bahwa kali donga iku atadarru dhewe-dhewe ila Allah taala marang Gusti Allah taala bisa alima indahu kelawan nyuwun barang kan ana ngarsane Gusti Allah apa minal khairi bayane sapa kebagusan njaluk swarga njaluk ganjaran li'annaha mal arif rabb li'annaha mal arif karena setunya sejane wong kang makrifat iku rabbuhu pangeran langsung pangeran sing dikarepne lasawa bukan pahala dan bukan surga. Hamzah itu tawi sejane wong kang ahli tapa dunya iku nafsu awak dhewe zahid untuk dirinya sendiri ayo manfaat nafsu itu bisa manfaatnya awak zahid minas sawabi kayane sangka ganjaran wajah bilang suatu itu ada perbedaan situ bahwa iku monggo dibedakan apa baina man himmatuhu al-qur wa man himmatuhu rafa'us sudur dibedakan orang yang tujuannya itu bidadari dan orang yang tujuannya hilangnya penghalang yang menghalang kepada Allah wa himatukan kesejani maniku al-qurun itu dari wa manan wa himatukan kesejani maniku rafa'us suduri hilang gebro tutup wal maqalatul rabi'ata asrata maqalah kang nomor 14 iku an batil ukama saking setengah biro-biro ahli hikmah para wali dokter hati ayat jibbaul qulub tegese biro-biro dokter biro-biro hati wahum sapa dokter hati iku al auliya para wali man apa niku man man tawahama anna lahu waliyan man utai sapa ing tawahaman nyipta to nyono sapa man anna lahu ing setune iku kedhe man waliyan utai wali aula kang luwe wali utawa wong kang nulungi aula kang luwe utama minallah sang Gusti sapa wonge nyono ana penolong yang lebih dari Allah qolat ma'rifatu billah mongko orang tersebut berarti masih sedikit ma'rifatnya kepada Allah qolat mongko tidak apa ma'rifatu man bila iklan Gusti Allah taala artinya nih guys wal mana niku manut sapa wong iku nanya sapa man analau setune iku kedeman nasiran utawa wong kang nulungi ya bahwasanya orang itu punya penolong akrobat kang luwih parek menawi daripada Allah wa akbar luwih akeh apa nusrotan oleh nulungi minu saking timbang Allah kaina umum seman ulam ya'rif Allah taala mongko berarti belum makrifat datang Gusti Allah
Pamanutai sapa wong iku tawahama nyipta nyono sapa man analau sedunia iku kedhiman sawalike aduan utawi musuh ada kang luwih nyatoni min nafsi sangka awak dhewe manuk. Sapa wong punya persangkaan ada musuh yang lebih parah atau lebih membahayakan daripada dirinya. Ini musuh yang paling nanti nafsu dewi. Pokoknya punya sangkaan ada yang lain. Kolat berarti kikit makrifat untuk dirinya. Kolat monggo kikit apa makrifat yang makin nafsina. Ayo di mana nih? Ayo maksud sesuai sapa wong iku nanya masa pemanan kalau sebelumnya itu keterima ajuan utai musuh. Di sini muakhir. Puasa itu tidak dengan tahun. Jadi ada orang musuh, aku akan lebih kuat min nafsihi katimbang hawa nafsu al ammarah kang sangat perintai hari oleh Allah wa makan ada pakai tahu mempersiapkan main kolam ya ada nafsu berarti orang ngerti sopaman yang awal ini. Wal maqalatul khamisata asyrata tema kang nomor 15 itu an Abi Bakr Siddiq radhiyallahu anhu bi qouli dan dari Gusti Allah taala telah tasabbil bil wal bahr. Pertelo apa kerusakan ing dalem segoro lan ing dalem daratan lan ing dalem segoro. Dawe Abu Bakr Siddiq ayat qala dawu ayat Abu Bakrin fi tafsiri dari dalam nafsir maka taala al-barru fil barri al-barru wal lisan yang dimaksud kerusakan darat itu adalah kerusakan lisan wal bahru tais segoro itu wal qalbu rusak lisan dan rusak hatinya. Faida fasada lisan maka arekanan rusak apa lisannya wis bejat rusak dengan misuh-misuh bisa bigan misuh maka umpamane bakat alaihim nufus maka nangis alaihim lisan apa nufus pira-pira awal mongko awak ini menangis lisan tersebut mimbanya ada wa ya fasadal qalbu atine sing rusak wa ya fasadal arikan rusak qalbu ati rusak ati mergo pameria dan sebagainya makalan pamane bakat mongko nangis alih psikolog sapa al malaikat kita dikatakan al-hikmah itu faedah di anal lisana sebelumnya dalam sebelumnya lisan itu wabidun siji tambihun mengiringakan lisan itu satu dan mengingatkan bil abdi mereka Allah di anahu tinggal sebelumnya abdi yang bagi ayat akallama ila bima yudhimbu orang sayubyo bu ayat akallama yato gulma sopa abdu ila bima ayat dalam barang ilmu kang dikatakan apa main dua pada dalam kebagusan. Jadi lisan itu mengingatkan seseorang tidak baik berkata-kata kecuali kata-kata yang bisa dalam perkataan yang baik. Wakilah lanjut dikatakan di analisa nadzakir bikulli lughatin karena zikruhu lil madhkur al-waqid wa Allah. Karena seduhune lisan adzakir kang dikir, lisan yang berzikir dengan lugat apapun itu lilughatin karena mongko ana apa zikruhu dikire lisan lil madhku iku lil madhkuril waqid maring kang den dikir kang siji wa wa madhkuril waqid iku Allah Ta'ala. Lisan ini dikir dengan lugat apapun pasti yang didikiri ini adalah yang Maha Esa yaitu Allah. Begitu pula hati, bahkan dari karena itu kaya lisan al-qalbu kaya hati beda dengan mata dan telinga. Akeh karepe pikiran minahil aini wal udhuni kelan bedani upamane lipat lan kuping baina maka sedurunge nahul aini wal udhun iku ya ta'addadu ya macam-macam berbeda berbilang-bilang ila dikake li anal hajat karena sedurunge kebutuhan ilasami wal basar maling berumulan ningali itu akbar lebih banyak minal hajat jika dibang kebutuhan ilal kalami maling kunma wa inna ma subbiha al-qalbu bil bahr yang pastinya diserupakan hati kelawan daratan hati di sebelum hati di padan sebelum krono kodo jerunya lisit dari ungki krono banget jerunya Allah buat bisa dengan jembari Allah ini walau makola dosa bisa tak asal tahu tema makola
iku kila dikake inna syahwata setune karepan nafsu iku tusayiru ndadekaken apa syahwat al-mulu ka'abidan ing pira-pira kawula ratu dengan syahwat yang tidak dibenarkan akan menjadikan budak. Karena man ahabba say'an bahwa bukan orang yang cinta sesuatu maka ia akan menjadi budaknya. Terlalu cinta misalnya, ya saya sering terdengar selalu cinta harta berarti jadi budak itu gondol. Karena man mongko setune wong ahabba kang demen sapa man sayang siji bahwa dia mongko teman iku abdu kawulane. Sedangkan wasobro lan setuhune sobar iku yusayiru ndadekaken apa sobro al abida maumulukan iku ratu. Beda dengan kesabaran, maka akan menjadikan seorang budak menjadi raja. Di anal abda karena setune kawula iku yusayiru apa yasbiru dah. Karena setune kawula iku yasbiru nyobari sapa di anal abda iku anal abda karena setune kawula bisa beri kelawan sebab sabar abdu. Dengan sabar kesabarannya seorang hamba itu akan mendapatkan apa yang dia inginkan. Ikyana lu mau memperoleh sapa abdu ma ing barang yuri itu kan harapan sapa abdu ala apa to ora ningali sira Allah tasila ala tasyidu ala tasyidu tegese apa to ora tumeka apa ilmu ka ilmu apa awakmu gak ngerti bilang kisah Sayyidina Al-Karim maring ceritane Gusti kita Al-Karim nyatane wong kang mulya Ibnu Karim kang dadi putra wong kang mulya Ibnu Karim kang dadi putra wong kang mulya Ibnu Karim kang dadi putra wong kang mulya yaiku Yusuf nyatane Yusuf aku gak ngerti ceritane Nabi Yusuf as-Sadiq kang temene Ibni Ya'qub kang dadi putrane Nabi Ya'qub as-Sabur kang sabar Ibni Ishaq Ya'qub kang dadi putrane Ishaq Al-Khalim kang bijaksana Ibni Ibrahim Al-Khalil kang dadi kekasihnya Allah Al-Awwah kang akeh baline maring Allah alaihi salam wa Zulaikha lan critane Yusuf lan Zulaikha fa inna amang kasatene Zulaikha atau Zulaikha iku akhbasa Zulaikha Zulaikha dan terkenal Zulaikha. Pai nama kesetune Zulaikha iku namanya ahabban cinta demen sama Zulaikha Sayyidina Gusti kita Yusuf dan Yusuf nihayatul hubbi kelawan katok itu sangat mencintai sekali ya terhadap Nabi Yusuf. Tapi sabar bahwa utawi Nabi Yusuf itu yasbiru sobar sapa Nabi Yusuf alamat ya ing atase sandubayane Zulaikha wa al diyalan oleh pilarane Sayyidina Sayyidah Zulaikha. Jadi Nabi Yusuf bersabar terhadap rayuan daripada Siti Zulaikha itu bisa menjadi mulia akhirnya. Wal maqalatus sabi'ah asrota tuba liman kana aqluhu amiron ila akhirih ila akhirih wa huwa alam bisawab wonten kirang langkung nyuwun agung pangapunten ingkang kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.